Dara wis tumekaning sedo. Sakwise Singasari punjering tatanan diboyong ana ing kraton Kediri. Kalbu bentuah agung rambang kajayan ing Singasari. Keng aran Bandera Tunggul Kamangka jaring para winasis lan piningker kae sing bisa mbalekake kajayan ing Singasari ora ana aku Raden Wijaya. Kula kanthi kuwi ening Raden Wijaya sawet mula sak gaduk-gaduke nalar sisa-sisaning tenaga aku bakal mbudidaya nyidra anane Bandera Tunggul Pulung. Kaget kowe aja geget wong tuwa tandha. Nggih pangapuntenipun, Bapak. Menawi kula mriku damel kagem panjenengan. Kula sewu nggih, Bapak. Iya. Estunipun kejawi menika badhe tidak mungkin nggih, Bapak. Kak tenane nganti aku iki metu saka omah iki ora arep ngopi. Ning aku bakal tumuju ning Klangkan Kediri. Aku bakal nyidra anane Bandera Tunggul Pulung. Badhe nyidra Bandera Tunggul Pulung. Iya. Menika bebayani lho, Bapak. Mula kanthi kuwi merga kowe iki bocah wadon ora usah melu karo bapa ya. Boten. Kula badhe nderek kaliyan panjenengan jalanan menapa. Kula menika kuwatir supi dhateng keslametanipun, Bapak. Menawi wonten menapa-menapanipun pikiran lajeng kados putih, Bapak. Ngono. Nggih. Ya. Yen panjen kowe kepengin melu kena. Ning nalika aku mlebu ning Klangkan pusaka kowe aja melu mlebu. Kowe ning jaba wae ngawasi swasana ya. Prajurit sing padha tumbuk kuwi kae bakal tak kirem nganggo srep Dirgananda ya. Bosawangen nggih. Sing padha jaga ning Klangkan wis padha bumbletan. Prajurit sampun gumetak. Mula kanthi kuwi ayo ora usah kesuwen. Enggal aku metu ning Klangkan sapa to? Belum. Oh, enak terima. Bapak, panjenengan badhe tindak utang pundi? Pancen terane tak sengaja. Kowe iki ndak silapah. Gunku medhun saka iki keluarga. Ning ujug bakal menuju ning kraton Kediri. Jalaran opo? Iwet grup kraton Singasari. Iki dituwah ing Singasari Bandera Tunggul Pulung. Iki kaboyong ing Kediri. Panongko isih akeh sisa-sisaning laskar. Saka ing kraton Singasari sing kepengin merekake Bandera Tunggul. Saya ngaten panjenengan kepengin nyidra awontenanipun Bandera Tunggul. Pancen sing ujug bakal ndak slametan. Kaleresan sanget saya ngaten kula nderek. Melu. Ijin. Ya, berapa pun. Ning, tak jaluk. Untuk kowe ngenteni
yen mengko aku ana apa kowe gak bisa sakyanku karo aku. Ngaten iki Bapak. Nggih Bapak. Nanti dalam bandara Tunggul aku bisa balik ke kajian orang Singosari. Pel, kalau kawan tak bisilan, sopo kan? Kawan, maka tak bisilan. Ada. Aku juga lawan pawangan senglan bayi lewat. Yang nitir saka jumang kae semune semengko pengawak sapi jeneng prajurit sing lagi wae kemit ana tepes kiringi keraton gedhe nanging aku cuk duh tumujune pangkan gedung pusat gedhe yen ngono aku sandakku yen toke Durjana sing nedya bakal ngringkehake keraton gedhe. Yo, kok menawa pancen kowe welangane laskar Singosari ra trimo yen to Singosari wektu dina iki aja lek wirangan tak disilang.
dalan dhisik. Gandira tunggul ulung wis ora ana. Ayo, dong. Lho. Apa kae? Ana menungso ngagosan dengan sarwa putih. Mlumpat geteng. Orang gendeng kusok. Kok menawa menungso kae sing nyolong Gandira tunggul ulung. Ini aku. Apa pakaryanmu ana ing gedung pusaka? Jagi kawutuhanipun Gandira tunggul ulung. Njaga anane Gandira tunggul ulung. Ngerti yo yen to Gandira tunggul ulung ilang setan. Setan. Tak. Kamu itu penak pateni mesti memang. Angin ora iki sing tak jaluk. Gandira tunggul wong sosok agung ana ing kraton Kediri. Yen kae ilang dina iki mergo kabeh patrap lan tumindakmu sing ora becus anggone padha nyambut gawe. Yen pancen kowe setya bekti kawan negara Kediri mumpung durung adoh lakune maling kepyak irwanmu bojoke mereka. Joto lumaksana magita-gita. Tanjo! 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 Kowe kabeh aja padha bali nang kraton Kediri. Lamun durung bisa ngombo Gandira tunggul ulung. Terus kan kowe kudu sing ati-ati. Tanjo! Sopo sak temene kowe? Waspadake Agaraja. Lho, Wijaya. Pancen ora
tak selaki. Banjur pamrihmu apa Wijaya? Pamrihku kepengin nyolong anane Bandara Tunggul Wulung. Yo, yen ngono aku bisa ndakmu. Mbok menapa pengen duweni kegayuan balik ke kajayan ana ing kraton Singasari. Nanging Wijaya, kudune kowe ngerti. Ino iki Singasari wis berubah awan lemah. Sengono lakon. Lamun to kowe pengen balik ke kajayan ana ing Singasari, Wijaya. Nganti aku di gegayuan kepen nyidra anane Bandara Tunggul Wulung yo kanthi dalan kuwi. Aku bisa balik kajayan ana ing Singasari. Kudune kowe mengo marang kahanan-kahanan sing wis lumaku. Nganti Singasari kae berubah wis pas. Mergo wong tuamu yo Prabu Tanegara karo pecusno beke pemerintahan ana ing kraton Singasari. Kae ratu sing ora patut kanggo tulodo kabeh kawula-kawulane. Kae bebasan gawe pranatan nanging diterak dhewe. Pindane kaya dening gajah ngidak rapah. Dadi ratu ki ora gampang. Dadi ratu kae duweni telung ager-ager. Sepisan ing arsa tulodo. Ing karso mangun karso tutpuri handayani. Dadi pengayoman kudu bisa ditulat kabeh kawula sing nyembah ana ing dlamane. Nanging yen to Kertanegara babar pisan ora bisa. Bungkap nomor 2. Engar sosung tulodo. Yen to wis dadi pengayoman kae kudu bisa ngayomi lan ngayomi kabeh kawulane. Aja nganti bang cindeng bang oyot. Nanging ora bisa yen to wong tuamu tumindak kaya ngono. Mergo saben dina uteke kopyor, saben dina ngombe waragan. Sak temah mlaku wae ora jejeg lamun to ora dituwak teken. Kang pungkasan tut puri handayani. Yen to dadi ratu kae kudu nyengkuyung kawula cilik. Mergo anane dadi ratu kae disengkuyung kelangane para kawula senajan to ana ing karang pradesan. Nanging yen wong tuamu kae babar pisan ora bisa. Kae duwe telung ager-ager sepisan. Ing arsa tumpuk bondo ing madya ngenter kanca kang pungkasan nggo mlendokke wetenge dhewe Wijaya. Hei Arjaraji. Piye? Kowe kudu mengo. Sopo? Kowe uga putra mantu ana ing Singasari. Ora kleru. Pancen Nanging yo gene. Wong tuamu nduk tumindak kang nalingsir saka ing bebener. Kudune kowe patut ngelingake. Ora kok meh kowe ngombiyongi apa sing dadi lekase wong tuamu. Wijaya. Arjaraja Rohani lho. Nganti aku dadi putra mantu ana ing Singasari. Tenan kabeh mau dirantam. Aku mung golek karingkian ana ing kraton Singasari. Namun to aku ngerti kabeh karingkiane gampang anggonku. Ajur mumurke kraton Singasari. Dadi kowe dadi susup sadurunge daging. Ora kleru Wijaya, mula sapa kuwi. Sahrene dina iki uga gendera Tunggul Wulung ilang wis ora ana pelangkan. Urung tan urung mesti kowe lan ruangmu sing nyolong. Balik ki tangan. Pancen ing sekawit aku mlebu ana ing pelangkan gedung pusaka ing Kediri. Kepengin nyidra anane Bentuah Agung yo kuwi Bandara Tunggul Wulung. Nanging kasunyatane durung wae aku nyolong anane Bandara Tunggul Wulung aku wis kedisian marang wong liya. Ilat mulunyu. Ora ana tinane yen to maling kae aku. Lamun to ana maling aku mesti wae pakunjaran sebab. Dimen maling kae aku kudu digebuki. Mula sapa Wijaya lamun to ora kok wenehke Gendera Tunggul Wulung bakal rudo pare paksa kowe Yen Wijaya. pancen ke mojo kelawan aku prajurit